malah metren-tren. Andane kok angin. Iki ne sorot sitamete. Masuk menek nyanyi kados banci kalane boten ana. Oh iya.
sprinake ngene iki mic kena wedok iki ngene iki lho biasane penyanyi kan iki nganggo kesan apa sing kok tekan dasar aja diajak nek aku iki mungkin ngomongke sing dicekan brase aja brase iso mendelik kula boten kuat e Pak Dhe ora sak piye boten yakin cek niku boten kuat ha iya terus ya besok naik grup kecubung sakti orang apa ini dari Pak Dhe ya? Iya oke kenal ke? Nyewa skrup sidu apa? Saya jenangnya skrup sidu skrup sepui subet Pak Dhe subet subet dulu mau ngocok terus 70 ribu wong ini naik gue sekali didelok neng YouTube suno wawes langsung penonton ini mesti galuk untang-untang ya tahu tangan wis ya nang melu aku ora nyandang Jawa. Lah pripun? Tak gaweke pagang terus kong-kong gop ae. Terus no. Lanjut? Heeh. Dilokke wong dilokke. Aja ngomongke gamelan ning suarane lagune si tahu iki ora. Gagang-gagang iki kok. Ayo. We'll be right back.
tak rekek. Pripun? Jogetmu ora pas karo iringan. Lah, cek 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 rubuh kok. Cek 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 cek. Latihan. Kowe mesti kurang latihan karo kanca-kancamu kuwi. Lah, nggih lho, Pakde. Mudah-mudahan. Jenengan latihan nek kene latihan muni iki ngapal kiringane nek gerakanmu pas karo iki. Wah. Nggih. Nggih. Belajar meneh. Siap, Pakde. Aduh, ning ronde jeng-jeng kowe kok ping. Lah, pripun? Buanter lho, Pakde. Masa kowe iki ora dibanterke ngaya. Dimana iki Pakde? Wis, sampun Mbak Lintang. Matur suwun. Anting. Anting kok Lintang. Nggih. Ya Mbak Anting ayo. Asline Banyuwangi suarane pas blake. Ya. Neng gopi selero. Pun akai. Kuwi lho. Apa jenenge? Tasmu iki lho. Aja dimujurke ngono. Dipalangke ngene terus ditemokke dungkule rapet lagi temlek ngono. Dadi nah. Nah. Kok mbok apa ngono.